Leweng ya. Oke, baik. Wey. Iya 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 iya. Jadi kepada matur dumateng Bapak Ibu langkung-langkung dumateng yang ganti panjenenganipun Bapak Parioto sakeluarga. Mapilih pepanggihan wonten sonten menika sampun paripurna kula sakanca. Kartika laras sampun sari lan ugi kanca-kanca Andika Audio System Sofa Video Shooting nyun pamit. Sedaya memuji amun semakin ganti wiwitan dumugi paripurna ganti tansah minagara ayu dicek sampai kala. Mapilih saking kawula cekap semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya, lestari budayaku. Kudu budaya. Oke, terima kasih.
Jadi kepada matur nubata Bapak Ibu mula kastanipun boten ateges kabeh kamatikan panjenengan milengke bebeli pepanggihan wonten sonten punika sampun paripurna kula sak kanca kartika leres campur sari lan ugi Adika Audio Sound System Sofa Foto Studio nyuwun pamit derek tetuku memuji amugi semangke kakon Geti wiwitan dumugi parimunan Geti tansah minangka rahayu wilujeng ing kala amin Allahumma amin. Wabillahi saking kawula cekap semanten bila dipun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun.